keparipun Kanjeng Rama badhe ngegoaken tumrap Koko Prabu Narakasura nggihipun badhe gadhang tumur ing Payung Senopati mengkono sombo. Ih, menika kula nggih condong, kula condong sini. Condong piye? Tegesipun condong menika nek wong tuwa niku nek janji muni karo anak niku kudu pancen ya tanggap sasmita. Napa malih alam-alam sakniki nggih karepe wong tuwa ngono karepe tutuk le sekolah sikik. Nggih. Kepriye carane ora kok malah oyang-oyong. Awong abdi kepatian ditiru. Apa ya ana abdi kepatian ing tumindak kaya mangkono wonten pikantuk piyayi mriki. Nggih pundi-pundi Merapi barang kok. Wah jan cilaka tenan kula. Kepareng kula cumadeng dawuh. Mara gage wektu dina iki bodolna kang padha gantung sibu, ingsun sedya kundur hanggedaton. Mun inggih rampung dawuh timbalipun Kanjeng Rama kepareng nadal masilan Kanjeng Rama surti tingat-ngati ya kira anak lanang wong bagus. Kula ginyun pamit aja kaya bocah cilik Kakang Udawa. Oh, Purna sabdane Sang Marpati ngrandani sabdaning Brahmana Raja ngendika sepisan Nuswarata tiyang sak negara. Candraning nganti kowe dene mangsi dumawaing patra seta. Blapar tan kota pedhak pinangsulan sedya kundur hanggedaton Sang Prabu Kresna. Bawane Rikala Semana Tandrawati Tunalendra berbudi bawalasana ramoka mutuk dene kundur tansah taninggal ing katresnan. Oh, Sombo prawira nangling bagus kargo busa. Tindak mangu sajangkan oleh